Cek 1, 2, 3. Cek 1. Sik, low, sik, 1, low, sik, se. Anas Audio Profesional Rental Jombang, terima kasih matur sembah nuwun. Tim dari Campur Sari Pagelaran Wayang Kulit Dharma Laras, Bapak Darman Mas Jepuk, terima kasih matur sembah nuwun. Warga Asem Gede Musikan Jombang. Saderengipun tadi coro Campur Sari sorengan kalian artis pendukung saking Dharma Laras kepareng kawula ing mriki sarengan kalian Anas Audio ugi pengrawit Dharma Laras badhe ngaturaken tembang Jackson. Mugi-mugi Anas Jaya, Anas Audio anggenipun makarya sesarengan kan Dharma Laras wiwit purwa madya wasana tansah manggih rahayu wilujeng. Amin amin ya rabbal alamin. Mas Rudi Cobi Leweng sak lagu tak tokne artis kali nunggu Mbak Diah dan seluruh artis pendukung. Masul, apa iki live streaming iki? Papat, wis wangel iki. Oke, sedulur Padam Bulan, Baskomania, mesti. Lewung masuk. Nah. Sambil menunggu kehadiran artis pendukung Dharma Laras. Ayo Mas Budi. Suarane Laras gamelan kok. Dan seluruh tim yang bertugas yang ada di depan panggung, yang lagi live streaming 4 channel YouTube, terima kasih luar biasa pendukung dari Dharma Laras, mudah-mudahan sukses selalu. Asik, Dharma Laras. Satu tembang Jackson bareng Anas Audio Rental Musik Jombang, terima kasih. Warga Asem Gede bergoyang. Hey. Tetile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi aku ati arenton siang dalu. Hey ngoroban siwaraka undang rasa tumetes sing kalbu
Pandita Ratu Sliramu dadi sisianku mugi Gusti mirani tresnaku bakal kinawa nganti Darmalaras kowe coy asem gede bergoyang dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu denganku Arinten siang dalu Kinorban jiwa rogo Undang rasa Kumetes sing kalbu Lelmu ya isek Ya tak iso Luluke Suregonku ngenteni oleh wong ati datang manuk jampi hati ati sawiji anajan abotan lakoni Sabda Pandita Ratu mresiremu dadi sisianku mugi Gusti tresnaku bakal kinawa satu tembang Jackson Lewung luar biasa. Alhamdulillah. Terus mungkin. Nggih. Saderengipun adicara tembang campursari sarengan kalian Dharma Laras ingkang badhe kula aturaken wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutan saking sedaya warga masyarakat Asem Gede kanthi pahargyan adicara sedekah bumi. Saderengipun kalau purwakani adicara wonten ing sonten menika kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, luar biasa, Asem Gede, gak sabar. Syukur alhamdulillah Rabbil alamin pada kesempatan sore hari ini, sore yang sangat cerah. Syukur kehadirat Tuhan yang Maha Esa yang mana telah melimpahkan rahmat dan karunia hidayahnya pada kesempatan siang hari ini di edisi hari Selasa di kalender 19 Juni 19 Mei 2026. Momen kebahagiaan warga Asem Gede ingkang ngawontenaken adicara sedekah bumi. Ugi selawat sarta salam mugi kunjuk atur mening baginda Rasul Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi kakang tiganipun kalau matur suwun sanget dhateng panjenenganipun Ibu Kepala Desa luar biasa. Pundi Ibu Kepala Desa? Bu Lurah. Wah, alhamdulillah. Sami kali lurah kula nggih wedok, alhamdulillah luar biasa. 3 periode perempuan. Mungkin ini Ibu Lurah sudah berapa periode? 2, insya Allah tahun depan. Nah, sebentar lagi insya Allah bulan berapa sudah habis sekarang Ibu ya, alhamdulillah. Oh, nanggap mana pokoknya. Syukur alhamdulillah ke hari segenap panitia penyelenggara sedekah bumi pada hari ini sukses untuk panjenengan semuanya. Dan kami mewakili dari Campursari Dharma Laras engkang siang menika minangka pamandu acara. Mugi-mugi anggen kula ngaturaken roncening adicara wiwit purwa madya sakusanane tansah manggi rahayu wilujeng mugi saged dados syukur naning penggalih dhateng panjenengan sami. Ugi kalau dengan sonten menika
sarangan kalian Dharma Laras, ugi mangke dalu sarangan kalian pagelaran wayang kulit semalam suntuk, sesarangan kalian Ki Dalang Mudane Jawa Timur, Jombang lorosipun. Menika Ki Dalang Anom Budiono kami mijil saking Mangonan Kabut Jombang ingkang atur panglipur pagelaran Ringgit Purwo Sedalu Natas. Ugi makarya sarangan kalian Panjae Dharma Laras ingkang nderekaken Ki Anom Budiono. Ugi matur sembah nuwun Anas Audio Profesional Munung Kerep. Terima kasih matur sembah nuwun, mudah-mudahan sukses untuk acara di kesempatan sore. Baik, saudaraku, sedulurku, warga Asem Gede, kita enjoy bareng, kita happy di momen kebahagiaan sedekah bumi. Akan kami persembahkan untuk panjenengan semuanya. All artis Dharma Laras, monggo. Yuk. Ada Lita Gemoy, Cahya Rayap, Yudi Ketrek, Hartati, dia. Yuk, ayo ayo.
Satu tembang pembuka all artis Dharma Laras. Perahu layar yang kemudian kita beda katakan sudah kita bersani sesarangan. Gih, matur sembah dengan luar biasa. Satu penghormatan dari keluarga besar Dharma Laras. Kagem sedaya warga masyarakat Asem Geding kang sampun kersa ngrawuhaken Dharma Laras. Minangkani sedaya warga masyarakat kanthi acara tasakuran bersih desa. Mugi-mugi ingkang dipun wontenaken acara bersih desa sedaya warga masyarakat anggenipun tetanem wonten ing pasabinan mugi angsal berkah saking Gusti ingkang murbeng dumadi, mugi hasil panene melimpah ruah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Campursari Dharma Laras wonten ing siang sonten menika tasih makarya sesarengan kalian Anas Audio Professional Sound System. Matur sembah nuwun ugi kanca-kanca ingkang nggiyaraken live streaming Dharma Laras wonten ing siang sonten ngantos dalu mangke. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Alhamdulillah 4 channel YouTube ingkang nggiyaraken Dharma Laras. Oke, matur sembah nuwun. Sedulurku ingkang sampun kersa ngaturaken seratipun kanthi ngersakaken gending. Njaluk diwaca dhisik. Pangapunten nggih. Kepareng kula matur ngriki maos serat saking sedulur-sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirim gending Mas kagem sedaya masyarakat desa Asem Gede. Ugi sederek sedaya salam kula sehat selamat. Amin. Sa Eko Proyo bebarengan bangun desa dugi Mas Adi Gondrong. Alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Adi Gondrong, donga pangestu panjenengan. Alhamdulillah. Ugi Bu Lurah Bayu CV Berkah Karya Utama Tabanan Bali. Matur sembah. Oh, Bu Lurah ini enggak ada proyek apa enggak ada anu. Oh, alhamdulillah sukses Bu untuk jenengan. Insya Allah kooperasinya nek launching Bu Lurah, kooperasinya pun siap belum? Oh jangan belum podo. Sama Bu Lurah, terima kasih. Nek launching nekakne Dharma Laras tapi orang gak gamelan. Nggih sontok. Dana opo pengurusi ora ada dana nih. Ye, alhamdulillah Mas Adi Gondrong Sebulurah Bayu CV Berkarya Utama Tabanan Bali. Yun gending kutut manggung panggayuh Campursari, mangke cinta tak terpisahkan, jambu alas bangun desa lali janjine. Ye. Yes. Pripun enten sing badhe minggat ta Bu? Pripun? Ada yang mau naik gabungan sama artisnya Dharma Laras? Rundingan di CS. Sebelum kami persembahkan satu persatu permintaan panjenenganipun Mas Adi Gondrong, badhe kula aturaken wonten ing ngarsa panjenengan sesarengan kalian Anas Audio Rental Dharma Laras. Badhe kula aturaken panjenengan wonten ing Lita Gemoy. Ayo nduk, alusan sik nduk. Wis ta kene. Mongko wong Asem Gede iki mau sampean tok sing diarep-arep. Yes. Oh, kiriman saking dulur Bali. Mereka alhamdulillah dipirsani saking Bali. Nah, insya Allah Dharma Laras gendinge wangel kok bae. Wonten cinta tak terpisahkan jambu alas. Wonten kutut manggung penggeyuh. Nah. Oke, Mbak Lita. Nggih, pripun Mas Kok Cek cantik lo. ya, Cek lo dijajal kok ngene kurang.
jenengan ngomong terus golak ditambahi karo operatore. Tambahi apa, Mas? Nah, kata kade Dik. Cek, low. Luar biasa. Mbak Lita, kesempatan sore hari ini luar biasa, warga Asem Gede tumplek-blek wonten Bali Desa. Nggih. Saya perlu ngelok sampean tok pokoke. Iya ta. Yo gak lah. Oke. Permintaan dari Oh, ini dari Bali. Oh, nggih. Oh, siap. Dituruti wonten cinta tak terpisahkan Mbak Lita. Siap. Oke. Oh, siap. Matur suwun. Jenengan sinten niki? Pak Bos. Oh, iki Pak Bos. Oh, nggih, nggih niki. Mangkaro tak ibal-ibal lho kene kira. Iki perajengane bose. Wong aku yo gak ngerti. Ya lagi iki lho gak usah. Lah iya. Ya sing duwe dharma sajange sing dhuwur wis bagus gawe surjan, tapi sing isor iki lho kira. Lah iki digelok teko Oh iya, cocok karo sing gelok Bali. Sarungnya dicepot kemana. Oke Mbak Lita, cinta tak terpisahkan pun versi gamelan mawon. Oh ngoten. Sakne gamelan iki mang ora nutuk. Kula manut to. Kok bayarane yo akeh dhewe lho. Oh njaluk musik. Oh senengan Pak Pita. Dibenok gondelane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dibenok gondelane ati tegane nyulayani Tukang mas jane aku tresno lilakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa kerantaran cinta masa gak beneran aku cuma buat mainan tukang mas jane aku tresno lilakno golek liyo Tresno iki tutumung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasempatan Mengedem hatiku dan aku ramlayu dan tanggung jawabmu semua palsu. beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang nyelamat di kau sayang Andai ku salah mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. dibenok gondelane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dibenok gondelane ati
tekane nyulayani. Lagu spesial untuk Mas Setro yang ada di Bali ya. Spesial. Tresno iki tutemung bolanan, kabeh mau amarga kahanan, sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembadan. Cinta beneran, pastikan ku buktikan, bapak ibuku akan datang ngelamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Walau di akhir zaman. Lagune penak iki Mas teko Bali, Mas Setro jalukane. Denek iki lho. Cinta tak bersakan Mas Setro iki kanggo tersayangi bojo terbaru. Pripun iki? Sampun? Apa malih? Oh jam 12. Jam 12 Jam 12, panyune Mas. saking dulur niki Bali niki. Dilanjut ya. Aduh Oke, menika oke. dulure. Monggo Mas Ferdi naik. Napa Mas Datuk? Rencangan kula no. Mas Wonto. Aja kok empun mawon iki lho, terus piye ceritane? Tambah ngeteng-ngetani ta? Jam 12 Mas. Kurang ditingkas iki. Josu suwi aku salah izin. Jam 12 ya jalane Mas Setro iki kembali. Karo Mas Ipung Bayu. Sing nang Bali ngirim lagu Cinta Tak Terpisahkan kalau coba. Iya. Ayo digoyang
bersama Dharma Laras. Hei. Bojomu tak siling Bersama Pak RT 6 Bapak Rasmo. balekne Kelingan manis sembe. terus kelingan Kelingan lemah ke. Tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. sakno ya Sayange wis duwe bojo orang ngurus gak ngurus nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. sumpahne batin yang kula tidak dikawin sumpahne hati ora bakal urung ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih ayo bareng dilakoni Cek manis rasane rasane senajan bilang tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo ora apa-apa gak apa nanging aku wis kadung tresno nelongso dik rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni. Asik bersama Dharma Laras cuy. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. sumpahne batin yang kula tidak dikawin sumpah wis janji nek ora bakal golek ganti sumpah wis janji arep sehidup semati Semata. lan sedih ayo bareng dilakoni Rasane najan bilang tak enteni rondomu. Sayange wis duwe bojo nesakno nanging aku wis kadung tresno nelongso dik rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni. Hoi. Terima kasih Jos bersama musik Dharma Laras. Hoi. Wah, suarane jos juragane ngono gak gelem ngemsi dhewe.
Mas Darman, Pak Darman terima kasih luar biasa sudah mau gabung bareng Dharma Laras campur sari ini. Mbak Lita, wis disangoni to? Sampun, Oh sampun sudah. nggih. Sampun Mas Oke. Inyo. Terima kasih. Engkang wonten Bali khususipun saking CV Berkah Karya Utama Tabanan Bali, Pak Lurah, matur sembah nuwun. Mangke lagu selanjutnya ditunggu saja nggih. Tetap setia menikmati hiburan pada hari ini kangge panjenengan seluruh kru dan seluruh kerabat kerja. Selamat bertugas, selamat beraktivitas, mudah-mudahan sukses selalu untuk panjenengan semuanya yang ada di Bali khususnya. Oke. Meskipun lewat live streaming dan juga doa restu dari keluarga yang ada di Jombang, tentunya untuk panjenengan semuanya mudah-mudahan sehat selalu. Amin, amin ya robbal alamin. Pripun iki langsung munggah nggih, cek mboten dalu, nggih, wekdalipun dalu jane. Oke. Badhe kalau panggil kepareng munggah dateng panggung penghormatan panjenenganipun Pak Darman, Pak Dimas, dalah Pak Yanto. Monggo. Yuk. Bapak Darman, Pak Dimas, ya Pak Yanto, boten ketinggalan. Pak Darman, Pak Dimas, Pak Yanto, monggo mriki sampur jaipongan Pak, sumonggo Pak. Monggo, ayo, monggo. Ayo Mas Darman munggah mana ya? Kesepakatan pinten lagu niki? 2 lagu cukup? 2 lagu nggih? Oke, siap. Oh los. Lah ngesane sing mburi akeh. Oh siap, 2 lagu nggih, nanti gantian. Untuk kasih nanti ada waktu lagi bisa naik lagi. Enggak? Ayo, sing penting happy, sing penting rame. Nah, makanya dipersiapkan Bu Lurah bersama seluruh kadernya. Oke siap, gas. Wong Bu Lurah biasanya nek Bu Lurah ngen kula lho niki wong niku bijaksana. Oh nek ngeten iki mboten isanan langsung wah. Mbun nek Bu Lurah kene karo aku. Kak podo. Jenengan mesti tepang Bu Sarinah niku lho alhamdulillah luar biasa Bu jenengan. Yes. Ayo. Wis milih sindene khusus wis tanpa dipanggil pokoknya. Sampurnya diambil siap sabar. Oke, kagem pamirsa ingkang wonten ing dalem kang lagi mirsani lumantar live streamingipun kanca-kanca ingkang nggiharaken Dharma Laras wonten ing siang sonten menika kala teraken wilujeng sonten wilujeng mirsani adicara campursari Dharma Laras ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Darman Mas Cepuk saking Asem Gede Musikan Jombang. Ugi kaleresan wonten ing siang sonten menika kangge mahargya sedaya warga masyarakat Asem Gede anggenipun tasakuran bersih desa. Nggih, pun aturaken tembangipun minangkani pamundhutan saking Pak Darman Kru monggo. Penggayuh dalu-dalu.
amung pambujiku bisa kesempatan panggayungku iki kadung tresna neng arah wani kandha neng nyatane tansang layon ning sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti luang rana pandangku iki among pamujiku bisa kasembatan panggayuku ngati miring ya mong kelek-kelek pengen kembanganing saben dina hatiku montang manting kumpul riko aing insun seneng iyo sing salawasi mangga sing tak kundali nerina wangi selerani dadi ati iman kelingan maning wong manis ya sing lencir kuning ngate wis kadang keterut lali selirane katon ring mata ayo longko sanding insun riko pingin ketemu maning mung rika sing tak goleki rina wengi rika dadi ati iman kelingan maneh wong sing lencir kuning ingsun wis kadung kendrong
lali riko katone mata ayo lungguh sanding ingsun teka mumpung ketemu maneh matur sembah nuwun. Yes. Sing duwe Dharma laras luar biasa matur sembah nuwun sampun kersa nderek mangayu bagya. Ngregengaken sasana wonten ing sonten menika nggih pahargyan agung sedekah bumi. Nggih, langsung badhe kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran agung sinten menika panjenenganipun Pak Towo, Pak Supari, ugi Pak Topak wekdal kula aturaken. Yo. Bapak Towo, Pak Supari, yo Pak Topan, monggo jai-jai pongan, monggo mriki minggah dateng kalangan, monggo sampur jai pongan, yo Pak Towo, Pak Supari. Yo Pak Topang, yo ayo, monggo. Ayo, wis. Ket mang wis ra betah kudu munggah ae kok sak. Goto, kamu gak tak Goto? Iki to. Kamu gak tak enggak? Oh biasanya wis ngono kok wis kudu munggah ae kok. Wis kangge mriyane ajate desane. Alhamdulillah luar biasa matur sembah nuwun. Nggih. Gending saged, campur sari saged, monggo kasumanggaken sing penting rame, happy. Yes. Ricik angklung, yes, pakai gending. Yo! Dharma laras. Mirsani live streaming sugeng siang Mbak Maria sugeng dalu setengah siang. Salone kang masih
kelep bojo dadi panjatemu watone sing lembut aduh Rama nang kene kendhek madang lawo iwak boyo arep madang lawo iwak boyo Rama kelep bojo kudu sing setya watone sing setya aduh Rama yo arep madang lawo iwak pindang oh iwak pindah arep madang lawo iwak pindang golek bojo kudu sing sayang ongan klungi kumandang jemangklong rambah runtuh rambah luhur lelakune para wiyangan tanah abang Sunda rambah rontang gending gending kita gending Jawa angklung Sunda Parawi yo angklunge kumandang jumengkleng laras runtut rembek lugu lelakune para hiyangan tanah Pasundan hampa rungka kendeng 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 kita kendeng Jawa angklung Sunda para yang aku aku
Bu. ha ha e Ha u. Bu. ha e Ha u. Bu. ha ha e Ha u. Iya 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 iya. Kendih kita kendih Jawa angklung Sunda marai ya aman. Sembah nuwun Pak Towo, Pak Suwari, Pak Topah. Sampun ngasta sampur kangge derek panglipur dumateng sedewa warga masyarakat Asem Gedhe ingkang wonten ing hari kaleng ganti menika ngawontenaken adicara bersih desa. Mugi-mugi napa ingkang dipun pangajeng-ajeng dugi tansah kaijabat dening Gusti Kang Murwa Edat. Oke, matur sembah nuwun panjenenganipun sedaya panitia penyelenggara ingkang sampun kersa ngrawuhaken saking Gebyar Campursari Dharma Laras ingkang tasih dipun pimpin dening Bapak Darman Cepuk ingkang muncul saking Asem Gedhe ingkang dipun rawuhaken sesarengan kalian Anas Audio Professional Sound System. Ugi kanca-kanca ingkang giaraken lumantar live streaming Padang Bulan, Baskom Mania, terima kasih dan seluruh kru yang bertugas terima kasih luar biasa. Nggih. Ayo Bunda, ayo. Tak persilakan jenengan, ayo seluruh bunda-bunda, muga kabeh ayo. Mungkin satu lagu, ayo. Loh, pikir ayo. Bulura, ayo Bulura, kadere Bulura. Tak tunggu loh Bulura, satu tembang, satu lagu, tak persembahkan untuk panjenengan, ayo Bulura. Eman Bu, ayo. Ayo. Ayo Bulura. Ayo loh, kok malam lebu ya. Sambil menunggu nggih. Katuran mingga dateng sasana pagelaran agung. Panjenenganipun Pak Ading, Pak Junedi, ugi Pak Rasan. Yo, monggo kalau terakan. Yuk. Iki Bapak Ading uga Bapak Junet Bapak Rasan boten ketinggalan Bapak Ading uga Bapak Junedi monggo mriki sampur jaipongan Pak sumangga monggo yo ayo he yes ngene katiga nyang yes. Napa gendinge napa lagune RRI Lamongan yes. Sabar Mas Rudi.
Kakung mewah putri warga Darmalaras saking Jombang atur sekar rina cekongso kapung dayan Jawi Wetan kita kang tinelar sun pambagyo pamu jira harjo kang tumuju sagung premia arso pungkasaning atur kalisa ing sambikala ing lamongan tueng wuni kupah tika nomor siji bala mongkang wini sudo siswa sakit Sunan Giri nyoto bisa engah yemi sagung mringkah kula sami adi pati Surajaya danu reksa ingkang abdi
Gusti. Yes. Dan luar biasa. Pak Ding, Pak Janet, Pak Rasan. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo sing nom di sing nom iki. Tak celuk sing nom sing nggih. Kalau terakan dateng panjenenganipun Mas Irkan, Mas Wendy, Mas Pranoto, ayo. Ayo kuto. Biasa piye Pak. Ya munggah ayo. Tak dhisikno ketemu wong saya. Ayo Mas Pranoto CS kalau terakan minggat dateng sasana pagelaran seret. Dharma laras yo. Mas rekan sayangku, Mas Wendy boten ketinggalan, Mas Pranoto uga sakuripun padha mriki sampur jaipongan yo sumangga yo monggo yo ayo hey ya sapa iki lagune iki oh tayupan wis tayupan tok gak popo wis ya senenge napa monggo sejuta cinta apa tayub iyo artis TikTok wes ajeke kelok katutan barang iku lho Kasa sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta duh rindu
rinduku seratus rindu Cah ayu sok kapan bisa ketemu Dokeng mas ninggalo beli Bareng kene aku ngopeni Cinta-cinta aku cinta Cintaku sejuta cinta Pipi apa Tiana sungguh mempesona apa Ulun jadi jatuh cinta apa-apa pada pandangan pertama Kak apakah kita berjumpa Senyum tipis dan menawan Pria manis di Taiwan Maulah ulun terkesan sepanjang malam Sungguh manis dan rupawan Pria manis di Taiwan Maulah ulun tak bayang-bayang muhabian apa yang sungguh mempesona apa untung aku jatuh cinta apa-apa pada pandangan pertama kapanakah kita berjumpa Senyum tipis dan menawan Pria manis Kalimantan Maulah ulun terkesan sepanjang malam Sungguh manis dan menawan Pria manis di Lamongan Maulah ulun tak bayang-bayang muhabian Kawin kontra elektunan. Ayo Mbak Yun kita payu Mbak Yun. Mumpung kita payu ayo ngadeg. Oh ini ada ayahnya. Ayah mohon diizinin ya. Ini saya mau joget berdua sama anaknya. Oh sing abang ya roh iku maratuwaku. Jane maratuwaku nek endi sik kok akeh men licik nek kono nek kene. Mangga. Gak apa-apa masih nggak sampai tetap ganteng. Dharma Laras, ada Anas Yusuf. Di sini satu dong.
yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Tresnoku ini mau cuma sabulan. Ora ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine ya mung kawin kontrakan. Yo! Ayo Mas. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Terlaksana kawinan, ijab kabul kumandang, sirahmu tangisan, terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Tresnoku iki amung sabulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan. Ya mung jebule, ya mung kawin kontrakan. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Terus sampai bawah. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Laksana kawinan, hijab kabul kumandang, sirahmu tangisan, terharu aku nyawa. Akhirnya jatuh cinta beneran.
bojo loro Mas. Intinya bojo loro tok ya. Mampu nggih Mas nggih bojo kali. Gila no BRI. Ya juru. Bayang kembali bermalam Mas. Yuk. Asap gede yo. Asap gede lo iki. Abang biru lampune disco, awak turute mikir bojo loro, bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Siramu ora bisa turun handeng tresno uga andeng wektu mikir putuhe mikir blanjane jur saiki rasakno dhewe rasakno Mas Nombino mulai rono telung dino bali ning kene sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo mbok rondo. ayo ya Anas Music goyang dong. Apa biru lampune disco awakku kuru ora duwe bojo bojone kanca minta disayang bojoku dhewe ngajak pisahan Siramu madara iso turu andung tresno de uga andung wektu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine. Kangenino boleh rono tolong dino bali ning kene aduh enake sedino alah kanggo sapa sing sedino nyimpen duda liya sing sedino kanggo wong liya. Oke, terima kasih luar biasa. Matur suwun. Mas Parnoto, yes, gayeng tenan jogete. Kembali matur sembah nuwun. Iki monggo dilanjut campur sama jengipun kangge derek mangayu bagya derek ngregengaken sasana wonten ing kalodhangan sonten menika kaleresan wonten ing dinten sedekah bumi hari kebahagiaan sedaya warga masyarakat Asem Gede. Nggihipun ugi seluruh perangkat desa ingkang saged hadir mirsani pagelaran agung Campursari Dharma Laras. Ayo Bunda, ayo. Kita enjoy bareng ayo. Ayo. Tak tunggu ayo, gabungannya monggo ayo.
Spesial kangge jenengan, ayo Bu Lurah. Ayo. Sak lagu modun, ngono biasa nek kadung nondokur gak kalau modun. Ayo bunda-bunda ayo. Nah, alhamdulillah iki bareng artisnya Dharma Laras lagi. Gak bain-bain kok kae. Mas Darman, nah, Bu Lurah, ayo toh Bu. Yes, bahagia. Nah, iki lho lurahe. Ayo bunda-bunda, monggo dipersilakan. Enjoy bareng, nyanyi dewe juga dipersilakan. Bunda lagunya apa? Secawan Madu. Yes. Monggo, yang nyanyi, sing nyanyi. Artisnya apa nyanyi sendiri? Oh artisnya, mungkin Mbak Cahya sama Mbak Yuni monggo dipersilakan dampingi bunda-bunda. Lurahe lho iki, lurahe lho. Ayo bunda bergoyang bareng-bareng Dharma Laras. Asem gede. Luar biasa. Iki lo ngurai. Tapi mengapa kau tumpahkan, kau bangun cinta, dirimu pula yang menghancurkan tega-teganya ketulusanku, kau balas dengan kecuranganmu. Kisah nyata napa Bu niki? Kisah nyata. Engkau bersilat lidah, cinta bagimu hanyalah senjata.
Dharma Laras. Anas Production terima kasih. Sejawan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau duakan? Kau bangun cinta yang menjanjikan, dirimu pula yang menghancurkan. Tega-teganya ketulusanku kau balas dengan kecuranganmu. Pandainya engkau bersilat lidah, cinta bagimu hanyalah senjata. Bojo loro. Oke, Mbak. oke. DJ Mas. Bojo loro. Ayo, loh, ayo, kowe tak Lah nggih, nyanyi setunggal dhewe. mawon kualan. Dhewe. Perwakilan monggo Bunda. Nggih. Bojo telu nggih mboten napa-napa lho ndah. Seito ora patek kanggo. Oke, Mbak Sani. Ayo Mas terus. Ada yang di sebelah kanan dong, biar nggak sepi. Dharma Laras. Ayo, Mbak Sani. Ayo. Abang biru lampu disco, awakku kuru mikir bojo loro. Bojone konco jalak disayang, bojone uang iso gawe nyaman. Siramu metera bisa turu. Ayo Pak De. Awakku kuru mas
tuwon jeruk jadi ditinggal Balongan dino mulai mrono kalong dino kali neng kene aduh enake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya ayo welcome to DJ Dharma Larasati Anas Bro Audio Rasa terima kasih ayo mas ayo abang biru lampune disco awakku rumah terima kasih mikir bojo loro bojo sing bojo sing enom jaluk disayang jur sing tua weka ditinggal andong tresno uga andong waktu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki mumet pikire telung dina boleh rono telung dina boleh nang kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sekali lagi yo Dharma Laras Hijau mania yo. Oke, los ya Pak De. Los. Abang biru lampu disco monggo Bu. awakku kurumes mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jur weka ditinggal Siramu met ora bisa turu. Andong tresno uga andong waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki ajur atine. Yo, Bunda monggo. telung dina boleh rono telung dina bali nang kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya Sampun. Dalem lemu. Lemu. Nemu bo lemu. Takon ana Bu Lurah. Oke. Nemu napa niki Bu Lurah? Oh nemu bojo malah ngoten ta. Oh ya Allah. Kaya ana wong asem gede.
nemu bojo. Monggo Mas Rudi. Kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani tinggal aku goleh liyane kamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musab iloku sing brebes mili pepujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no omong aku kan wani matur suwun Gusti wis maringi sing kemati nemu slirane ngobati tangane ngati matur suwun Gusti mong paringi ikhlas ati terima kasih nemu slirane sesal kembali. Paling ngerti marang kanane ati aku mbok semangati letes iloku sing rupes mili pepujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no ngomong aku muka selawasi dadi siji matur suwun Gusti pono maringi sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pono maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono koe sing ngancani monggo bulura goyang oh bulura pundi liru monggo bulura nemu sing anyar niki nggih lah nggih kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musafiloku sing brebes mili pepujane
Sampun Bu Lurah. Oke. Terima kasih nggih.